Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sehat, salam berkarya, tetap semangat kanggo sedulur-sedulur Mas RW Channel. Ono kesempatan iki ayo bareng-bareng gawe media tanam sekam bakar kanthi cara sing sederhana. Sing sepisan kaleng bekas opo wae dibolong, diiseni areng, bar kuwi disumut, dikopeti supaya mengongoh. Nah, iki ora ngepeti sate ya iki ngepeti areng kanggo opo yen wis mengongoh arenge. Terus rambut wis njupuk selepan ngene sapa wae terserah, sing penting ora rambuté dhewe ngondak gundul. Nah, suntak nenggon kaleng sing isine mawa sing wis mengongoh mau. Yo disuntak kabeh ngantek ketutupan kabeh. Iya dialanan ngono ki ya. Disuntak diratake. Nih aja nganti ana mawa sing ketok. Nah, ya terus kuwi bar yen wis ketutupan kabeh piye. Nah, terus ditinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi karo mangan gedhian goreng, disambi ngrungokke campur sari keneng, disambi ngrungokke dangdut keneng, disambi ngrungokke kirik kerah ya keneng. Nah, ya wis ngono kuwi carane sederhana to. Dadi akeh wong ngomong yen gawe sekam bakar ribet ora di alat padahal mung gampang. Nah, yen wis tak untara terus geni saka jero mau kan merambat alon-alon, ngrembet terus mengongoh. Yen wis ketok ireng mergo kena geni langsung diuruki. Aja nganti ora diuruki, mengko sekam utawa rambut sing wis kobong mau njo dadi awu, pokoke diuruki terus. Nah, diuruki ditutupi meneh. Baru kuwi terus ngopo ditunggu neh karo ngopine yen kopine isih. Ditunggu engko suwe-suwe geni sing saka njero ku merambat neh alon-alon, rambuté mesti kobong sithik-sithik. Engko ketok mengongoh neh diuruki meneh. Nah, diuruki semubeng neh nganti kebana. Yen wis kabeh meh rata terus dicoker-coker. Nah, yen wis dicoker-coker terus disiram banyu supayane apa? Supayane rambut sing mengongoh mau ora terbakar, ora utawa kobong sempurna. Yen kobong sempurna engko dadi awu. Nah, dadi ora kaya sekam sing dikarepke dadi media tanam sing kaya biasane nggo nandur ning ngepot, nenggon polybag lan sak liya-liyane. Dadi yen digawe cara iki kaya ngene mau, rambut ora bakal dadi awu. Sanajan rupane ireng, sanajan rupane gosong, tapi tepet isih utuh amarga ora terbakar sempurna. Nah, carane gampang to. Tinggal ngopi dadi. Ning yo kuwi kudu delo-delo ditileki supayane apa? Supayane ora kobong kabeh. Lali ora ditileki kena angin kobong tilek ndang ira-ira wis dadi awu. Nah, kuwi jenenge kecolongan. Nah, dadi kudu delo-delo tileki yen wis gosong diuruki, mengongoh ketok mengongoh diuruki terus. Nah, nganti kabeh rupane ireng. Terus bar kuwi disiram banyu. Sakwise kuwi disiram banyu nganti genine betul-betul bener-bener mati. Ngono. Jadi genine mati, agek diklumpukke diurak-arik. Lah kok piye kok kuwi ora eneng siji loro sing ora kobong kabeh, ora apa-apa. Ora masalah, ora ganggu kesuburan tanah. Pokoke carane ya mung ngono kuwi gampang banget. Ya ta? Ayo praktek bareng-bareng supaya ini apa rasa tuku sekam. Yen tuku sekam bakar ning toko-toko pertanian regane wis larang. Nah, yen gawe dhewe bahane murah, apa meneh nggone dhewe cerak selepan nggih. Ayo
pokoknya semangat bertani, semangat berkebun, nanduri pekarangane supaya ini apa ora nganggur sia-sia. Diisi syukur-syukur enjoh nandur sing pulinane dipangan. Ayo mangan sing ditandur, ayo nandur sing dipangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.